Lo ketemu mana dewe? Siapa lagi? Majari. Rosidin. Nah, itulah anggotanya. Kakak Jonas Suwantala. Kenapa lagi? Raimu kok cemas kabeh? Aku mari diusir be bapakku. Aku ada masalah dia, Oma. Yo lek ngono padha aku ada masalah. Emang masalahmu apa? Biasalah masalahku, Bro. Masalah duit. Loh, aku podo bareng masalah duit iki. Podomu? Podo. Kamu? Tapi enak dhewe tuh ngomong dek kene. Nanti, Po. Ngomong dek kono ayo. Oh iya, ini kena bong ya, jangan nongol liwat sekarang enggak main. Ki ceritamu apa iki? Awakmu sik. Awakmu sik. Oh iya, sawang sewe saya. Tadi ngene ceritaku, Mas. Aduh. Rasa-rasakno aku malah nyusahno wong tuwek iki yo. Aku wis balas budi, mesoknya nyusahno. Pitarane iki aku harus balas budi ke orang tua aku iki. Apa aku tak buka usaha ayo. Tapi modalnya tekon dia aku. Aku tak ngadol peda yo. Ya wis kah, tak dolai pedaku. Demi masa depan cerah, tak dolai pedaku iki. Kono ceritaku. Sedih tenan lek iku. Sedih kan? Yo, awakmu ke sosok anak berbakti lho sakjane. Iya. Tapi enggak arah tujuannya nanti. Nah ceritamu piye? Lek ceritaku ngene, Din. Yo, boy kira. Engko sore aku janjian karo cewekku ke jarang alun-alun. Selalu serang. Aduh. Selalu serang duit belas aku iki. Terus nang bapak mesti gegering kok iki. Ya apa carane yo? Jadi kayak duit karo bapakku. Oh, iya, rumahku iki. Yo, tasik. Iya. Ya. Wah, engko ana janjian karo Tukiem iki. Enak lur, ngedet. Wer. Iki latare cek rusune Pak, apa eman iki gak nyapu tak sapokno yo. Monggo. Duh, iki bapak iki peka apa ora sih ya jane? Ora kabeh ya. Oh, loro kabeh Pak. Tak bisa Pak. Saya sama negeri yang kerja tok kok Pak anjene Pak. Duh, napa rek kok merem-merem apik. Pasti ono iki. Sing ini sing loro Pak. Anjene sama ne kerja tok Pak awan bengi Pak. Ya lek kesel iki kok leren ngono lho Pak, jaman-eman awake Pak. Apa kepengin tak kretek pisan Pak? Apa iso le? Duh ya apa sama niki? Aku biasanya lek ben bengi ndelok YouTube iku yo ndelok kretek abal-abal ngono ku Pak. Ndelok cara-carane apa. Kayak aku pun Pak praktek sama niki Pak. Nah. Kelem mama niki yo. Yo. Lemas Pak yo. Loro. Amisa. Weh, iya. Pele goblok kon niku. Apa Pak? Kasih papa lu piring. Oh, ya Pak, sorry Pak, tak benakno sik. Aduh, Lah boleh. aku lali Pak cara balik nono piye? Wah, goblok kon. Iya Pak. Iya enggak, sik. Iya Pak, iya tak tandol tutorial sik nang YouTube. Tandol tutorial sik. Sik Pak, tahan sik Pak. Sik nggih, sik. Piye le? Syukurane Pak, setelah tak delok tutorial gak ono nang YouTube Pak, syukurane sing akeh lho ayo. Ngalih kon. Syukurane Pak. Gunane tambah gawe masalah. Ngalih. Syukurane lho aku Pak. Ya ngalih. Aduh. Wah, kan sanggune kok. Rono. Aduh ya Allah. Tambah penak tambah coba. Syukurane lho Pak yo. Pak syukurane aku Pak. Oh, tambah resek iki. Syukurane Pak. Tadi ngono ceritaku Din. Masa sedih yo.
Maksudnya Sedih gue menurutku. menurutmu tuh enggak. Ya wes lek ngono awak dhewe saiki sepakat kerja sama. Yo. Aku durung cerita. Siapa iki? Sopo kamu? Bang. Oh, sopo? Nah. Nah, iki lah Iya, ngono. iya iku ae pokoke jenenge. Lele jenengmu sopo? Nah, ya iku ae pokoke yo. Oh, ayo nang cerita, ya apa ceritamu? ceritamu piye? Ceritamu piye? Jadi dilarutku ngene. Tuh, dua anak kok normat. Turu jam 09.00. Tangine jam 2. Njaluk duit tok. Gak gelem kerja. Ndak dikapak narik rek. Tahu sirahe cek mandiri. Opo ning omah ngecek-ngecek beras tok. Jebul rek. Enak nih. Ah, Apa ya ini yo enake? Tulen ae nang omahe Majari. Wis jam piro iki rek? Kok wis padang jinglang ngene iki? Wah. Tunggu pirang jam aku iki. Pak, duh penyakit tangi. Opo? santai Pak, aku ngomongnya api-api lho ra nyentak-nyentak. Opo? Wis ndak ngomong, terus suwe. Ya duwe aku, Pak. Kayak opo? Kayak nyapu yo, ha? Kayak nyapu. Ya kan ini cari lah, menina. Lingo le. Napa Kak? Lu. Napa? Tak duit. Wah, yo kelem lah duwe ae. Tapi ono syarate. Apa syaratnya, Pak? Tawe duit tapi minggat to. Iya, Tenan yo. Iya, di dasi duwe. Ah. Kan sampe kering nganggon aku minggat duwe menang lho. Wis minggat to. Loh, aku mangan opo? Wis kena iku ketuk mangan. Ya Allah, Pak. Ketuk sego nang kirane ento iki. Cawane bapak biyen entuk ketuk mangan iku. Iku zamane samian, Pak. Iki zamane wis modern. Ya wis kono minggat to. Tapi iki kurang, Pak. Wes ada ngomong minggat to. Ayo. Yo, Pak, yo, Pak, ampun, Pak. Ayo. Yo, Pak, yo, Pak, ampun, Pak, yo. Aduh. Dasar bapak biadab mati wae munisan kono anjing. Piye? Sedih kan tadi aku. Ceritane. Diusir. Ya untung-untungan ngerti pendem urip-urip karo bapakmu lele. Syukur kamu. Jadi anak piye sih? Lah iya, mosok lho ya. Turu jam 09.00 bengi tangine jam 2. Apa jenenge jam 2 asar ngono. Tadi kebo balik yo. Latihan mati aku nah. Ono ora oke. Stop. Saiki rencanamu ya apa rek ke depannya rek? Tadi ngene, Mat. Aku direncana tinggal peda iki. Tapi buka usaha aku. Masuk ora? Sajane masuk, tapi lek gak ngejak aku kurang masuk. Iya yo. Kamu lah sahabatku yo. Iya. Sahabatku kamu jadi. Aku. Yang mana sahabatku? Iya. Woi, kira nang iki sapa jenenge lagi? Iki lah pokoknya. Cek alone, tak yang aku jak bandare. Banter atuh lor. Oh ya biasa. Ojo banter ning iki. Iki rapo aku. Bale. Lah mung kayu kok kropos kaken meneng kaken turu ngene. Kamu iki ke depannya piye iki? Lah kan budek Kadin. Lah aku wis ngomong, ke depannya aku ketemu awakmu. Oh iya yo lali Yo, aku Lali. buat tadi nopek. Ayo. Coklat. Aku buat tadi nopek gelem, Din. Buat tadi asisten. Tadi ane, maskot sing nang arepe dalan ka lho. Ora apa-apa. Ngene yo. Ora apa-apa. Ora apa-apa dadi maskot. Iki dadi MPC ae. Bisa liwat-liwat. Iya, liwat-liwat tok ngono. Lah kamu piye iki untuk ke depannya? Ya melu awakmu ae gak opo aku. Lah kabeh iki. Ya wes. Ya wis. Tapi ngetol sepedane ku kapan awakmu kira-kira iki? Ya saiki. Oleh modal. Saiki. Ya saiki lah, iso saiki. Sapa sing dituku? Mbok. Kurang ngono iki. Borong. Ya wis ayo. Boleh wong sik ayo. Golek wong sik ae. Ayo. Ngono ya. Ya wis ayo. Ya wis ayo Kak. Ayo ka. Pedane iki urip ora? Mau delok piye, Mang? Urip ora?
Maksudnya iku surat-suratnya udah pokok. Jelas urip lah. Latih lo urip lon. Oh iya. 2009. Yo. Sidone bodol piro iki? Ya lek iso selawe lek iso. Selawe. Iya. Duh. Piro wis nek gondang? 23 ae wis. Menang. Lu likur. Yo, piye? Tudal piro? Lu likur. 23. Tuku nang ira lek ono ngene iki 23. Neko. 30 wis. Apa? Kok ngomong iku lho? Hah? Cara meneng wis. 30. Deal. Dil. Deal. Dil yo. Ah, iya. Dil. 23 kelarangan, 30 kemuran. Oh Gue iya. jadi anu kas apa transfer. Transfer. Transfer ae yo. Ya wis. Apa go dompet barang gayamu go dompet mangka ditransfer ae kok. Wis. Iki ayo. Ayo lek ngono ayo. Kali aja nih. Ya ayo mulai ayo. Yo ngale betul ada piye? Hah? Ada piye? Kita kau mulai. Gue bisa mau tembor sih. Oh iya itu ku yo. Iya. Semurane lali semurane. Iya. Semurane lali semurane. Monggo mas. Terima kasih lo atas kerjasamanya yo. Iya. Terima kasih atas kerjasamanya. Iya. Lek 23 kelarangan. 30 murah. Ya wis reno. Iki badane iki apik lo yo aja dirusakno yo. Coba mau tanya balik. Wes, ya wes jangan ada yo. Monggo Mas. Enggak ada apa-apa jangan apa yo. Ya. Celo yo. Loh, kontaknya hilang. Ya, Le, kontaknya dile. Oh, kontake turun buka yo. Kontake turun buka no yo apa sih iki? Yo, kontake. Berarti totalnya 35. Wes. Yo coba tak transfer. Totalnya 35 sih talaret. Totalnya 35 ambek kontake bareng-bareng. Totalnya 35. Oke. Engko bayaran lo yo. Yo. Transport. Dike Mas, dike. Apa sih jenggot ini? Piye wis ditransfer ora? Betul ya. Oh wes. 35 juta. 35 juta itu banyak sekali. 35 juta iki kan yo. Duwe kan lumayan. Iya. Aku percaya nang awakmu. Lah nang arek gak percaya. Balik. Kalau dhewe kono. Coba Din. Ya aku merencanane iki kan buka usaha opo kan mangkan wis bahas usaha ngene tapi kan durung temu usahane ku opo. Iya. Aku iki anu. Apa? Awakmu dhewe durung ngerti buka usaha opo. Dorong. Waduh yo opo terusan iki. Ngene wis, awak dhewe pimpa, sapa sing menang iku sing nentokne kate buka usaha opo. Yo. Coba kelem ora nar. Oke. Oke, kudu ngaren eling aku nang ngaren. Ayo. Pimpa sik. Om Gimpalay, Om Gambreng ala kedang korek saya boleh mangat. Aku bedo, ada tandang dang bos, aku beda dewe. Gua. Ayo menu-menu tabakmu aku wis. Ada endang bos. Satu gendang plus. Iki lo harus bener. Oh berarti awakmu. Menang yo. Yo. Bos. Apa? Aku gak sida gue bedhae. Loh. Kenapa kan saya tuku? Gak iso diuripi. Iku bukannya gak iso diuripi, tapi awakmu nih sing pengong. Lah iya. Akhirnya jongkok. Piye, meh tak uruki, tapi sudah tuku yo. Enggak. Loh. Kan mesti transfer duwe apa? Kan iso dibalik nih. Loh, Gak iso ta. Gak iso. Wes tak investasikan. Iya. Ayo apa? Jalanmu apa? Tiga usaha iki. Ayo karemu apa? Wah. Karemu apa?